Ayo, ayo.
Para
antakan reki. Ayo Bayu, disidani Bayu, dandang keluar. Seksono amentang langkat, ya lumapas kumret soro jempare. Mawen kapowo jumaglok, ngabekti kantor reksa. Para yaksa ngerang kurus nemah naon, yen praseksa sipranitno dekane antakan reki. Mawon pangawur-awur-urahan
jajal apa iki ono? Bali ae Mbah. Apa ya dijelasne?
Aku ini kesalahan gini jo sepuluh sing gede konco aku bagian yang ngerame nih. Aku ndo sango yo pak yo konco tanten yang kono yo konco balik yo. Aku balik, sobo jenengmu, aku disarin ayo pak yo. Oh sadar sing cilik kae. Oh, konco, konco. Aku abis balik ya konco. Aku entar ono konco, konco.
sare. Lah iya pempiro malah jaluk Pak Kromo. Bola bali lho Pak Kromo. Joget lho. Jaluk Pak Kromo sareng joget. Sing dadi. Lho, kan wong dadi to ki, Mang. Anjetku gak enek to. Alah. Oh, alah, ijek to iki. Ya diserateni, Mbak. Ganjur lho, Mbak.
ya. Pamit ya Pak yo. Lene kesalahan keninjo sepuro sing gedhe.